Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
iki sing tak oleh iki. Kon iki wani ngadepi nggonku bakal sungsang kawula bali. Aku wani kurang ketiga jalma kurang tata. Nanti wani lali dadane para jawata. Apa srangkep kaki kayangmu? Apa wis genep kasetelmu? Parang dene kuwi wani ngrangsang kahyangan. Aku yang kowe patok patlakon akal tapi dono iki diwang yomo. Sumbarmu koyo bisa jerak mesti liken. Rumokno kae kudu tan sing ngene iki. Nami iki dhewe diwani ngantok kok kae nangso mlebu rakamu. Sakak amus. Ora mikak irit kayangan. Thank you.
Thank you.
Thank you.